3 dina Gus. Disaki. Nah. Iya. Kita ngimpenmu kaya kuwi ta ngimpenmu. Ya kaya kuwi presiden ki halus kok. Wah lumayan. Ini ora saben wong lho. Dalu menika tembangin apa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Cakra Budaya. Nggih, mboten awak nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Zaman sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Ugi warga wonten ing Boto. Lho iya ngono. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kuwi sing dadi apa Banaspati apa sing leake aku. Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Niken rawuh sampe aja nyatru kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan putri Kediri. Piyayine halus. Heeh. Putri Kediri iki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili-kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kili-kilen. Ayo, Nduk Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune, Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos tebu. Bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momo truk. Kuwalik, truk momo tebu. Nggih, lho momongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Pok-pokane dangkelan iki lho. Anggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Pokoknya dongane nggih sing terbaik, semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi sehat selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin berkembang. Amin. Terus semakin melimpah rezekinya. Nah, terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu, ya ki Mbah Kasih, ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin. Boleh kaya wingi Uni. Allahumma amin. Jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten, Bapak? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau pedhok. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi? Uncek roh uncek. Uncek. Mboten preso uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, mata. Ya, jadi agak ngeblur-ngeblur gitu. Kalau Papa kan jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas. Nyawang sinen-sinen jelas. Nyawang yoko-yoko jelas. Kalau
Uncek itu mana? Anu nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada lara. Lah mbok ya duyoi. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, amin, amin. Amin. Semoga-moga ngeblur tenan kowe kok. Wong eneng ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Sinden milenial. Nah, dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh, Tahu. jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur caranune megur nggih mlenyok. Melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Oh, Agus sing ngomong iku. Nggih, Mas Agus pas nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus iki anu Mas aku. Kok iso nang Agus sih lho? Lho. Sing pandangane ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Mbak. Nggih, Mas. Niken ben ketok Mas salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ra diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho niken ki. Ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane iki enek suarane tapi ya renek wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Anu nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Bude. Bude iki buru-buru gede tegese bocahe longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru gede. Sing semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah. Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai, dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. Wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampun nami ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan apa pripun lho? Rumah aku modelku ki nyawange kaya tembus pandang ngono rumah aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra lelo ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok melu-melu niken iki to? Melo-melo ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ra melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah 2. Takono ning niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, toh. lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso
Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Jenenge wong memory card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memory. saiki wayahe sampean nyanyi. Loh. Tapi Sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, kucakno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho. Golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi, wes. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok kabeh. Apa ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Selamat ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung ta sampean. Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Colno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-etok lho sing ambruk. Niken ki modele Wah, kasih ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. Kaya niken awanmu mengke kali nguncek to ayah utawa papa. Walah kon ran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlites ae. Lah domongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus Raiso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro enek. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg kene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Mas jan sujudnya. Arep wudu apa piye, Mas? Tak beatok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel lho ya, Pak. Kacane kok Wastafel. Keran kok kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngundang ponakane. Ya ngangge bawa napa anu, cahayu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soalnya nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan mbok- siluman to, Pak. Siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sido Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku aku ki arep buka catatan. Iki lama. Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. Golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik kok. Ya udang lah paling ora. Utang terus anake prayo ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mataku kok Wong, Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Langkone. Blangkone gaenen. Nah. Ya.
ta impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora ero apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget deh. Awas gocekno. Lek gocekno le. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ya iki ora saben wong lho. Mama, titip anake sik ya Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumatok kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan ku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku radong aku. Oke, apik lho, sesuk dipoto ya, sesuk dipoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek. Geret tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, sak-saged. Oh, tau mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, kayak dicolong uncek lho. Punti. Lho kuwi lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggo toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken iki. Nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku ini kan sawang seneng lho, ini kan seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso. Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kok ya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe atine guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, aja. Wes ning kono ae. Ya. Kowe golek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah bacok. Ya.
to, Ken? Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon rang guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho, Le. Kok kono ki irunge pas menthol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku wedik kekrek. Tak suhu ampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude. Nah, kene. Dipoto. Gak kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Cewek tak foto. Lah, Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, kalau Mas aku. Eh. Kayak bingung nggih status iki kok. Ya Allah. Iki malah kaya film Monkey King lho. seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak kuwetah rumangga aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo. Napa? Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trimo, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Mas aku. Ya karo tung dlang alus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak ndanding, danding tung tak keplenyek. Tung dlang, danding tung melenyek debok. Tung dlang tak ndanding, tung keplenyek telek. Aku temen aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngene ya bengi iki. Sang gantenge ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo, Ken terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngalia teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono mawon. Wis aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe lek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kowe? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklen. Jaba kang masuka Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka bontrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane.
Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu nek ra iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya. Sanggagae iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono ki jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita ajak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndene dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Nguntak tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus? Aku tak pamit sik. Ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku usah kok aduh. Iki sampean umur piro Cak Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono, digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing bareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing bareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA nopo? WA-mu lho. Mau Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Masih- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti Chat HP. WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dichat karo Pak Eko, dichat, Oh. dichat wajahmu dichat. Ben sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Pak. Coba kaya ngopo? Joget ana Cak Bagus. Mas papujanku jejantong hatiku sambungku mengen cetatku ngrobit dasaremu
Gramoke atiku iki yen panjenengan bocah telu iki popo tenan sida gati setelan dikapa upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati Ya kudu gemati. oh cah telu ki sapa ta Sinten mawon to cah telu niku? lha ya cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane Umpamane. Nggih. sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok ngono Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. upamane Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? heeh terus kenal karo kowe Nah. kowe bendina chattingan kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa ngono upama Niken gawa anake telu kuwi kowe apa gati Ya gati to, Pak. gatimu karo Niken mau karo anake Ya karo anake. lho berarti karo Niken ora gati Ora. lah nyang apa Oh kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupen anak telu ya. aku ya Minda poya yen nasib urip lan nantika ya Jaran lair putri terus bisa nyurati dalu sunjak ya oke suara saka Niken Salindri Matur Bos Tanotanya Jayadi. oh nggih Bos Maris Sugiono Surabaya. oke Pak Inanda. Ya. Monggo. Pak Komudiono boten supen abahmu Siti Aman saking Purworejo Pak Nardi Mulya mulya sambung waji dalu sing gedhe lapor sangku apa itu penake kaya ngene. Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah paya. Tuh.
Iki mau tembangnya apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, Diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo Joget. Iya. Lho, kowe kok Lajeng udah ada. lajeng pripun lho? Lah, iki masamu nanggapne kowe apa piye kok melu Lah, joget iya. iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papah mau ya wis dalang ket sore mau bar iki Sore. berlimbuan ya jek anune. Cek enak. Ah. Pengrawit ya wis nabuh Nabuh. wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku Iya. ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Main joget tok iki Lah nanggapne ki kowe. Lah ki lho, nabung ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa Ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. ra Lek semangat. lek tak jogeti sinden-sinden ya Semangat. semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan ngono. Malah lingguh, malah lingguh. Ya Allah. Ya kok. Allah, Wong ya iki atur panglipur kok ngunduk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra beneran toh? Golek gonceng penak, golek gonceng apik. Komposisine iki. Apa-apa kok. Ya Allah, kae nutupi kotak ki lho, Iya nutupi kotak, percuma ngene iki terusan nenek. Alah, boh. Wong nek titik kok ra beneran. Ngomong ra beneran, ngadeg ra beneran. Ketoke uripku ki ra beneran tenan ya. Ya aku bersyukur. Bersyukur. Bener ra bener. Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya, Kok syukur kowe ya? ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak, kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembange sambung wanci dalu. Nggih. Tapi cahayu pundutanipun sing aku andalem Soibul Bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah. Manut Ya. Anu, Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Warudoyong. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, katresnan Katresnan sejati. Katresnan sejati. Pundatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya, tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papa piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to judule apa? Tresno tekane Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Bu. Sing bener. Tresno tekaning pati, sing Nah. bener. Lah nggih jenengan wau kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mau terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mau terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut Enten ngono ae. tresno tekane mati kali LDR, Papa. Nah. Oke, ha niku manut panjenengan LDR diaturne sing langgeng dayane rasa, Mas. langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po. Kuwi mau LDR ki ladrang lali. to. Ladrang. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Papa. Oke. Lagi- Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Rusa. Ya ndak. Mereka Pak Nardi buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. Saja.
biasa. Wah, tembangnya Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Bina Nggih, rumiyin sing baku Bapak. tetep didongake ya, Nduk. Pak Nggih. Nardi